Sarapan. Sarapane penyet tempe miri kacang. Talah. Bismillahirrohmanirrohim. Sayure kayak ngene, jangan menir. Karo dadar jagung. Karo kates pokoknya. Iki mang ramban rek kates-katese ngono ramban, bayi merio ramban. Terus dadar jagungnya apa jagungnya ya kayak-kayan. Bismillahirrahmanirrahim. Loh. Wening seger koyo ngene penampakane lho sampai utah-utah. Alhamdulillah. Seger. Terus ya gratis karek nek tuku tempene tok. Diuwek-uwek. Seger. Jangan menir. Ambil miri kacang. Sip. Coba nang aku rek. Per sayur-sayuran. Seger. Tapi aku jangan menir iku sarapan namanya sambele klopo. Iki mau sak onoke ae kok. Kuno ya. Penting maem.